Para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten sarta para tamu kakung Sumono Putri ingkang winengkuing pakurmatan. Kawilujengan karaharjan mugi tansah kasarira wonten ing panjenengan sedaya. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken panjenengan sedaya munjukaken syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, pinten-pinten barokah saha hangeparengaken kita sedaya makempal sesarengan hangrawuhi tata upacara malem midodareni ing dalu menika. Para tamu senedan ing wanci menika badhe penganten kakung inggih menika anak Mas Rizky Ashraf Irawan ahli madya sampun kepareng rawuh wonten ing dalem menika sapangombyong. Kawula minangka jejering pambiwara nderek ngaturaken ugi wilujeng dalu wilujeng rawuh khusus dumateng badhe penganten kakung saha sulih sarira saking ingkang Romo Ibu saking Mas Rizky inggih menika Bapak Insinyur Kustiono Hadiwibowo so Ibu Rohmah Sri Hidayatun sapangombyong sugeng dalu Bapak Ibu sedaya puji syukur ing ngarsanipun Gusti Allah panjenengan sampun rawuh ing dalem menika kanthi rahayu wilujeng niring sambikala. Para tamu senedahan ila-ilanipun tiyang kina menawi badhe mantu lan winjing-winjing badhe nindakaken tata upacara baken inggih menika ijab lan kabul dalunipun dipun wontenaken malem midodareni inggih menika hanjonggol menawi basa Indonesianipun unjuk muka makaten nggih endi to Mas Rizky ngaten. Dados untuk Mbak Cindy dan keluarga juga sudah ayem nggih sampun rawuh Mas Rizky. Ugi wonten pasrah panampining paningset kala wau menika mratandani Haningseti Rembag ingkang sampun gumolong tumrapipun ingkang badhe bebesanan kajawi ugi tandha sih katresnan saking panjenenganipun Mas Rizky dhateng Mbak Cindy. Para tamu senedan ing dalu menika mangke adicaranipun inggih menika pasrah panampi paningset lajeng wonten mangke atur pambagyarjo wonten tilik nitik mangke ibu-ibu tawi mbak-mbak mangke saged pinanggih nuweni minggah dhateng kamaripun Mbak Cindy putri-putri kemawon nggih mekaten kala wau mangke meratandani bilih tata upacara sampun rampung paripurna mangke sohibul bait mangke jumeneng lan nderekaken panjenengan kundur kanthi tangkep asta. Mekaten kala wau para tamu senedahan menggah urut reroncaning tata upacara malem midodareni dalu menika kanthi panyuwunan kunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala insyaallah lampahing tata upacara malem midodareni awit purwa madya sadumugining wasana saged kalampahan kanthi rahayu wilujeng niring sambikala. Para tamu, tata upacara badhe kapurwakan pasrah panampi langkung rumiyin ingkang badhe pangandikan pasrah Bapak Sukiman jumenengipun kasumbul Bapak Joko Haryono saha Bapak Saryoto Derajat Wardoyo Sarjono Ekonomi lajeng sawurinipun jumeneng monggo sulih sarira saking Romo Ibu saking Mas Rizky inggih menika Bapak Insinyur Kustiono Hadiwibowo saha Ibu Rohmah Sri Hidayatun. Wonten ingkang badhe pangandikan panampi mangke kasarira Bapak Sriyanto jumenengipun kasumbul Bapak Sutarno saha Bapak Bandung Mugiono. Romo Ibu saking Mbak Cindy jumeneng sawurinipun. Hamba bilih samukawisipun sampun samapta ing gati sumangga nun pangandikan pamasraing badhe penganten kakung lan pamasraing paningset kawula sumanggaaken ing ngarsanipun Bapak Sukiman. Sumangga.